katresnan kang masong bagus tak jalo ojo selek katresnan pancene tresno kuwi ake pacoba arep tumbeko ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni senajan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mringkang kuwasa mustikan ing ati tunoku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula laput tresno datang kendhat saking coba tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu bisa nyawiji New Dewangga Indonesia Mitra Jaya Professional Audio. Mustikan ing ati tresnoku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula laput tresno datang kendhat saking coba tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji New Dewangga Indonesia MG Afro Audio. Mustikan ing ati tungoku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula laput tresno datang kendhat saking coba tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih